Goreng tempe cemcem karo masak tahu campur kacang usus santen Lombok Abang. Halo dulur, kepanggih malih kalih kula wong desa. Seperti biasa kegiatan nyong neun kene diawali dengan ngejuk wedang. Ngejuk wedangi rampung terus tak lanjutake karo goreng tempe cemceme. Ning nggon kene tempe cemceme ki wis dimarinasi karo maeket mau nyong wis giring goreng tok karo nunggoni tempene mateng. Neun kene nyong karo tak ngulek digawe bumbune engko. Nyong bumbune gur nganggo bawang, brambang, konir, jahe, kemiri, ketumbar karo lombok setan diulek klitak-klituk ngasih lembut. Mbasa wis lembut tak sosolake karo ngulek lombok abang gede sing wis tak godhog. Lomboke tak godhog ndingin cekene engko tambah abang melenang diulek ndang ngasih lembut. Nek tahune nyong nganggo tahu putih neon kene tak irisi kotak-kotak kaya ngono kuwi cekene tambah ruah. Kacang dawane barang wis dipoteke wis dikumbah barang. Singkat cerita tempene wis mateng langsung wae dintas tak lanjutake karo numis bumbune. Tak tambah aromatik salam tok ditumis nganti mateng. Mbasa wis mateng tak susulake karo ulekan lombok abang gedene ditumis meneh ndang nganti abang melenang. Basa wis abang melenang tak tambahi uyah gula karo micin. Kacang panjangnya tak jekurake ndingen terus ditambahi karo banyu diaduk-aduk dinteni nganti setengah mateng. Sekiranya wis setengah mateng tahune tak jekurake terus ditunggoni meneng ndang nganti meh mateng. Basa wis meh mateng tak tambahi karo santen. Diaduk-aduk cekene santene merata terus ditunggoni ndang nganti tanek ndang nganti mateng. Basa wis tanek dicicipi rasane wis mantep terus dintas. Nah, kayaknya wis matengan kabeh dulur. Rika-rika pada masak apa dine kiye? Ya wis ya wis matengan tak sarapan dingin, tak pamit, tak bareng.